Oke sih, besok ya pertemuan kita langsung aja untuk segmen selanjutnya. Oke, cerita apa? Nambah kok setengah? <lah. laughs> Siapa sih? Produk apa sih? Laki apa kayak mbak? Foto pe ya? Ya, foto pe. Laki natural slogannya apa natural? Sukses bersama. Foto di B, H, apa? Apa lagi B? Nanti kita H. Silakan. B, H. Cuman B, bukannya H. Cuman kalau B. Siap. G. H. Oke. B. Eh? Natural lah. Video. Oh, Whimsical tahun biru ke sama? Oleh? Ya, ini wes suwi nemen kalian wes. Wes suwi nemen oh. Kita ngan bang di, kita siapa orang Junggede, Junggede kono. Cuek, Junggede wetan wes kau gue. Cuek. Lu satu list ya, pikirah. Iya, yo kau yo gue. Tekannya pas terlalu seket gue. Terlalu seket, tarane gimana? Ora pas. Ibane tapi oke mau. Ya nyong kan ngomong tak kayak iban kok kae wis. Banburi. Heeh wis. Bonus banburi wis. Nah ora bisa kelasnya aja dituku. Heeh. Lek trek apa unit apa? Ki trek sing mar-mar saiki. Tapi urung cakram mau ya. Urung sing. Tapi wis anyar ki modele wis ngene. Anyar. Mungkin kan ini jadul ya lah mas. Nang tengah rame, nang tengah rame. Biar sak ngertiin aku ya misalkan. Tapi kini nih sing polos gak sih? Ora kaya gie. Api kok gie? Kok gie? GT. Asli GT. GT kan macam-macam mas. Ono GT sing cili, ono sing GT gede. GT cili gede. Kita cat timpano burung gak cat ulang apa gitu ya? Aslin kan biar biru sing akeh. Ungu. Nek sing akeh ungu. Ki koyone yo si asline Om. Koyone. Ini asline mah. Koyone si asline Om. Iya. Hah? Koe. Si asline. Sayange kene ora kombian logone anggo kae lho. Lek iki logone wong pancen entuk wis kaya piye? Kayak logo ini oke mungkin sih timbul timbul kayak persis gambarnya saiki yo sorong metu unitet yo saiki yo unitet ora timbul stiker oh saiki unitet mau nih timbul mau nih apa saiki mau nih timbul saiki logo ini kayak tempelan tempelan apa stiker. Lah, sampean pernah duwe Pit Panda ora, Ben? Panda sing lawas to. Tahu ono ora? Panda. Panda koyone si jadule man, jadule man ya. Do payo mbok isih nang pasar pora. Engko tak telikane. Engko gawe low rider ya. Sing ra rujinake ya. Rujinake ya, dimodifikasi dawa-dawa. Sing lurune bahan kan low rider. Sing lurune jadi dawa. Pit Panda. Ya, yo iki stainlessan tapi. Ora ono. Ora ono. Ya karena kutu. Kok ukuran piro? Podho bae 20. 20 ku semono. Jadul juga kowe. Wah, stange lucu. Stange sik gawane. Yo. Stange sik gawane, Mas. Iku wim sekel. Nek kae asli wim sekel. Nek iki Mas cacatan, Mas. Nyong entoke. Iya, iya. Yang asli saya enggak cacatan, kaya kowe jare. Lah sama nang omah kapan? Nang omah iku. Sama nang main ini kapan? Wis nyong gue nang omah terus, insyaallah. Sore-sore ya jelas. Sore nang omah. WA bae wis tak kei nomor WA-nya. Iya, iya, iya. Kem.
Oke okay, sip, nggo sore ya pertemuan kita nggo sore untuk BIM cycle selanjutnya. Oke. Okay. 1 2 3. Semangat pagi.